dumateng Sasono Langan Beksan. Sepisan malih kang sampun pikantuk sampun pakurmatan monggo kasut tumuju dumateng Sasono Langan Beksan. Matur sembah nuwun.
matur sembah nuwun yang sampun keluarga Trenggalek ingkang sampun keparang kundur namung derek akan sudah sing kundur matur sembah nuwun mugi karajan ingkang sawi langgeng samargi-margi pepayungan rahmating Gusti amin. Doning kula umumne Bang. Cewek sampun pikantuk pakurmatan sampur kasun segala sekaligus sira palenggan arsa tumuju dumateng sasono langan beksa sebesar malih kasang pikantuk sampur monggo kasun tumuju dumateng sasono langan Sutris Mas Ganden matur sembah nuwun rawuhipun
matur sembah nuwun ingkang tanpa bidang. Rino wengi san mamuji cengkokmu belajar saking Bu Umi. Ya ora apa-apa, Umi Hafifah. Hafifah. Plese rapopo kuciwa kang tak rasake wah gini ku lho Mbak Sur perjalanan jauh lho Pak Badrun ngaco nguk sani oh iya Pak Badrun nglabuhi wong kang citra jadi kempot berarti iki apa nih citra oh iya tresno sesisih hasto endahing bebrayan samu Gusti paringono
Iya. tak tulis kidung lakon jejer wananya kan kebaik lakon kasunyata pikantuk sampur pakurmatan monggo kasut tumuju dumateng sasana langan beksan sepisan malih ika sampun pikantuk sampur monggo kasut tumuju dumateng sasana langan beksan Mas Ganden, Mas Utris, matur suwun rawuhipun.
Matur sembah nuwun busur sakmene busure sepira panahe. Lek sakmene busure panahe sepira, Mas? Ale ngoler kuwi lho. Nadyan wujud temong halus manis nyangsam make gen terusnya titik ngene kuwi. iki kepersenane kan HP. Oh iya ya wis, iya. HP. HP apa? Cekitet. Goleki si podang jenar bunga hatiku boleh nginceng lah jadi kok teko sor to Mas tapi rada sak nengah ngono siapa lah? Ya maklum ya apa? Ya maklum bocah kuwi ora dibuju. Ngono. Wis maklum ae. Ono ta. Wong teke Gusti Allah ngono ane mengki. Iya. Nyanding bisa dadi suarane bintang wis dilokne lho ya. Pilek rada. Sing arep ngelokne kuwi lho ya sapa? Arep pilek arep nyapu iku arep monggo lho. Ya. Encep. Esuk awane ngomah wis ora krasa kaluyuran anggolek sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggon goleki ora krasa esuk nganti wengi Leang tak sawang mencok ngeplak kegancengan tak rinde saka katungan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan helakae tak suwun go aja ngece podang kuning agawe pikirku komen Mbah Maliki seret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen
nyanding slirane ora bakal atiku kalian yen si podang andutut ati keperangan ora atiku tansaya ndedra tak sranani sun pikat pulute bendo tamu undangan ingkang sampun keparang kubur lamun gerakan beras kubur Gema Musika Indonesia matol esok awan tengok wis ora rasa uyuran aku lek sing tak sayang mubeng mideragon goleki ora krasa esok awan nganti wengi oh ya kata bedamu sebenarnya ane yang liyo hanyawan kleang asawang mencone ingkang sampun keparang kubur namun dari akan tidak patut sudah nuwun mugi-mugi kalajar ingkang sampun saka kaduwan sarwi ngoceh dheweke ngalih pecokan monggo kami kantos sampur aja kasul tujuh dumateng sasana langan beksan agawe pikir kowe setireng tak sawang katon manise ibu bunga yen aku nyandi keslirane ora bakal ati si podang andutut ati keberangan ora mendok atiku tansaya ndodro tak sranani sun pikat pulute bendo ayo sepisan malih wujud dumateng tamu dengan ingkang sampun keparang jengkara sering sasa paringan dherekaken sudah sudah kubur ingkang sampun wekdal berlangkah monggo kasun rahabi pasugatan ingkang sampun sumanto satoto pinanggahipun ingkang sekejo saparendikaning panggalih panjenengan sedaya
satu buah lagu Pelegang Pelonggong. Nah, cara Ganes mulutku udah besar. Ini nek karang turu banjir gede sih kene langsung panas. Tentrem rasane ing tias kepranan kahanan waya wengi sing tak rungu kidunge atiku laras kidung tresno lelipur urip sing sasat wis ning pikiring paturon kowe sesedenan lungone sampengku sigem tanah pangucap nanging panyawanmu ngawe awe ati waya wengi sing tak gondo aruming ragamu binarung sambil ana lan kegasing wayangi ning kutha Trenggalek Bapak para bapak ingkang sampur monggo jumlah wonten ngajeng ingkang sampun kasyapaken panitia tayub Bapak Pramugari. Tentrem rasane tias kepranan kahanan monggo ingkang pikantuk sampur Mas Pacul Surawo waya wengi ayo sambut hidupke hatimu pinarung sambinono lan kegasing wengi ning kutha ning pikiring paturon kowe sesedenan sidem tanah pangucapan nanging panyawanmu
kesing wangi kota terenggalek Lun sewu dumateng para sanakat kang tanggalipun sekawan 3 malam sekawan priyatunipun Bapak Karji saking Timaan badhe boyong lanang tayub ugi para masyarakat wonten iki kang pengayu bagja pengen pados seduluran tanggalipun 3 malam sekawan monggo sareng-sareng budal dateng Tampak Timaan jamipun 11 mergo aku esuk makane kebu karo apa celeng apa kebu to kae lali aku masuk kae wae kena aja kelirep ya hewane budal bareng dan red jam 12 ber langsung tok iya riatur pun nggih tidak ngriki makasih kula aturaken pun jenengan sing budal putrane mawon mengke kali kula sareng-sareng terang-terangan niki kula jawab tanggal niku 3 tanggal sekawan niku priyantunipun wonten mriki menika budalipun kalih kula kalih kanca grup tayub matur suwun sing kesane dudu anyaran monggo ayo siapa ayo daing bumi sira tetep tak unjati Jawa Timur tak parani Jawa Tengah tak ubengi Jawa Barat ora keri kabeh ra ono sing ngerti yang sayang sayangku 1000 sayang cinta cintaku sejuta cinta rindu rinduku 100 rindu wong ayu so kapan bisa ketemu wong ayu kok enggal bali
Pona kakang sabarang ngenteni cinta-cinta aku cinta cintaku sejuta cinta yang sayang sayangku seribu sayang tak cinta cintaku sejuta cinta rindu rinduku seratus rindu wong ayu so kapan bisa ketemu wong ayu kok enggal bali apa nak kakang sabarang tani cinta-cinta aku cinta cintaku sejuta cinta